malih. Oh, 2 kali. Monggo teng Aceh. Ya iya. Monggo kita Aceh. Jumeneng, sampun jumeneng kok. Ya, lek sampun jumeneng jenengan nggih teng Aceh niku. Nang mriki. Iya teng Aceh niku. Teng Aceh kan iki. Ini mundur segini, pas tengah-tengah. Rada bedek rene. Pas tengah-tengah, ora tengah-tengah. Ya, napa kersani pun napa kadalah. Nggih, niki bebas kagem jenengan napa. Hubung asmara saged, sesidiman saged. Pakai keyboard apa pakai gamelan? Oh, kolaborasi atau paling tidak kamu kan yo tahu dengan seni gamelan dan seni musik. Oke ya dikolaborasi ben kena digawe lelagon sing kepenak. Oke, kamu dutan, kamu. Ada di mana? Sesi Demak, Sakti, apa boleh? Setelah nomor seragam biru. Seragam biru. Wonten malih Mbak Elisa. Niki wonten serat nyuwun sambel kemangi, podang kuning. Terus napa niki sambel kemangi, nggih sambel kemangi podang kuning. Nggih. Niki saking Mas Indro. Nggih saking Mas Indro Etang Mriku. Ya Mas Indro, Sukanpun, Kalih Pak Katenun Gulu utawi mandor nyuwun sambel kemangi. Sambel kemangi pripun? Derek. Sambel Sakti kemangi. nopo sambal kemangi? Sekti nopo kanjeng? Sekti. Ya. Nggih, mengke sambel kemangi mawon. Ya. Iki piye duet kok piye? 2 kali kita. Lah kita dulu. Ayo. Iki sing jahit wong iki lho. Ayo. Mas dalan-dalan piye? Ayo. Ini. Yo lagone kok wis kepenak sebete kok gasek. Ngepek, lafal ngepek. Ya. Mbak Elisa, niki penabur iki dalam sedaya Mbak Elisa. Niki dalam sedaya, sing nendang nggih dalam, sing nambur duduk niki dalam. Sing jaipong niku nggih dalam. Elek Lampung, elek Belajar. Dalam Sidoyo. Nggih. Mas. Ya, gila. Ditamu Mbak Elisa ki dancer ngono. Yo, ayo. Ayo munggah kene. Apa yang dadakan? Saya sekolah. Ayo. Kasar kan? Siapa ini, Mas? Dhisik nopo boyoken. Unggah uku. Apa isine? Sapa jenengmu? Ngaku. Sopo jene? Aksa, Mas Aksa. Mas Aksa. Mas Aksa, Elisa Aksa dadine Ya. Kasar. Ah. Apa sih? Lek bareng iki dari jurusan Ponorogo Jakarta. Ponorogo. Jakarta. Sa. Bis. Wah. Mas boten apal iki. Boten manut apalmu apa ngono karo Mbak Elisa. Mbak Elisa, Iki. niku nadyan to belajar dialami tasik nol lho niku. Masih enem. Enem. Umur pinten? Sekolah kelas pinten? Kelas 3. Satu, kelas 1. Di. SMA, SMKI. SMA. Di. Di sini, Ponorogo atau Solo atau mana? Ponorogo. Ponorogo, SMA mana? SMA 3 Ponorogo. Mantap. Tapi sih soal dari dalam juga. Kamu juga dalam kan? Insyaallah. Rencana tetap dari dalam. Nggih. Tapi biasanya kan ya, ojo dijadikan apa pekerjaan utama ya. Di samping wae. Kowe kok berarti karone pekok kowe. Kadang iki sampe dadine yo pekok kuwi mau ya. Mas sing biasane mbok nyanyekne iki lagu iki sing juga to apa justru Aku yang ikut aja sekarang ini. ngikut Mbak Elisa ngikut kamu ya. Lestari. Ya, oke. Lestari itu sing pripun Mas? Ya. Santai kantor kelapa-kelapa angka permani. Pekok Ini ada kerujukan. Moga Mas Sabto Argo campur sari. Mas Sabto Argo campur Mas sari. Aksa, dhewe sampean geger duwe karo Mbak Aisyah rasane piye? Tidak bisa berkata-kata. Tapi lu ngomong. Pokoknya anaknya wis semrawut kowe. Saya bertakut. Saya bikin itu seopo dong. Bikin dulu. Moga Boten rumiyin Mbak Aisyah. Nggih, Mas Aksa lenggah rumiyin.